urung maksimal nek kanca-kanca cakrane wah kadung maksimal lah. Ya iki wis tenanan kanca-kanca rumangsane. Sing ngebas sing cotong ngono bae. Hebat-hebatnya luar biasa. Mas Lukman semangatnya ra karuan. Muncul. Ngono kuwi kok Pak sakniki kok mboten enten adegan sing geruduk-geruduk ngene aku apa ngene-ngene aku bingung. Sing pripun kok grudak-gruduk. Pas apa to lho? Niku lho sing sindene obah. Oh. Ada yang tanya itu. Nggih. Matur nuwun ya Mas Jonan. Nggih, sami-sami. Kowe mune Rembang. Nggih. Iya. Aku mulih Solo sik ngambiri anakku sik. Oh nggih, pun ajeng mulih teng pundi-pundi wong daleme kathah. Kula sak kene bae kok kaya mulih kandang kok ya. Iya. Nggih. Pun derekne sugeng. Nggih, sembahun Mbak Lucy, Mbak Elisa. Nggih, matur nuwun. Bacoke lakon sik, Tru. Ayo babare bapake meh duwe gawe. Yo kuwi bangun pura kencana awake dhewe cekat-ceket tata-tata apa sing dibutuhke. Sapa ngerti bapak butuhke backsting apa besi pira anu pira. Nek butuh apa kuwi jenenge pedel barang. Pedel iki waktu sing atas. Sing sak dam 600.000. Wah ya apal we. Aku yo arsitek. Pak Karmita ya iso. Omah kuwi tak gambar dhewe. Aja nek omah sing tak gambar bojo kuwi tak gambar. Kula niku seneng bangun-bangun ngoten niku anggere bar mayang ning tukang ngono. Bangun klerusi tak ewangi. Ngene ayo. Masang boto, masang pondasi ngoten niku. Kuwi yo paham ngono. Lho nek perkara bangunan hitung-hitungan rap ngono kuwi aku yo apa kuwi jenenge yo paham lah. Gapurane Jolang iki sing ndorong yo aku. Bar iki omah mburi. Sing bangun yo aku. Ngono. Nek anggarane pondasi ngono kuwi yo nek mboro. Nek karo Jolang yo murah, anggaran pondasi iki jerone 1 meter ngono kuwi. Dawa larine iki 1 meter. Nek cara Rembang arep dawa lari 1 meter ngono ki yo anggarane sudah 5.000 ngono ta. Sing kependhem lemah 50 cm, sing nunjuk 50 cm. Kuwi wis sak duduke durung. Nek sak galiane gawi ngono kuwi 15.000 ngono sih. Dadi anggaran tukang hitung remit lho aku tak hitung ngono. Nek ngecor cakar ayam kula niku nggone Jolang tak gawe per titik tak regani 30.000. Kuwi 30.000. Ngono. Nek ngecor kolom wonten niku dadi per meter niku 13.000 ngono. Aku apal aku nyawang bangunan iki tak tafsir. Akeh. Oh iya. Dadi ngene ya ana hitung-hitungane, upamane masang boto kuwi yo. Nek ning Rembang yo antara 35 nganti 38.000 per meter. Rembang iki boto biasane iki boto pres iki rada angel neh. Wis ngono aja. Mulane omahe Jolang kene tak burke tak nggo latihan yoga. Nek masang hebel yo 20.000 per meter. Wah. Kuwi aku wis entuk 2.500 Jog. Kowe iki dalan ya sinau mukan lho asik. Master ngaji 40.000 per meter. Kowe entuk berarti piro, Tru? Yo 5.000 wong sing tak kei tukange 35. Dari 5.000 nek pirang-pirang meter. Nek cara tukang panturan di Lampung jenenge diopnam. Tak opnamke tegese diperiksake karo mboro iki. Iya, syukur
awakmu nganti rengkut-rengkut iki iso ngadeg cetok lho sekali. Iya. Besok omahmu bongkare kabeh jo keramike ganti. Langsung pasang keramik nek aku sing pasang 35.000 per meter. Nah, nek ngitung dalan tol lagi Pak Hanafi. Jembatan Pak Hanafi. Nah, wis ora iso ngono ya. Tata-tata cari-cari nyepake bapak lain bangun apa pura kencana kersane bapak piye ora paham ya. Kadul saya Indra sosor marupa Bawana bono margono Oke datala mantek-mantek iyo nang iyo liko spektator iso jeneng mung nitipin namung ngaku mundur mati lan kuaran Gus. Guri saka Tanjungan Nom Abimanyu kekasih balik sapa arane yaksa dadi ana gendir penjalin. Yen laene kan mencari bali kudu bali ora kena ngambalas iki. Ora ono gawar kendhet. Das kuwaten jeneng Sampar sandung rambute buta gendhet ana suku kuti gas cuy geger tanpa dadi. Kaci dhuwur. Urang dhuwur ance-ance Gunung Semeru nembe ndase buta tanpa andan. Kaci sapa mantra? Ora watak satya negur marang batah ing buta. Memang pakai wis saged yen mundur sang kanamu Bos.
narika den payekna semuriris eko bali Badrana ya aku sing sowan manut ature Antasena jare Kakang Semar bakal mbangun wujude pura kencana kuwi pancen kepara nyata Yai. Iya Kakang Semar manut ature Antasena anggone Kakang Semar bakal yasa gapura kencana kanggo syarat srana wujude pusaka Mandura. Yai Nenggala iki wis tak aturke ana rasane Kakang Semar monggo sak putuhe mangsa bara marang Kakang Semar. Semoga kembang Wijaya Kusuma iki wis mapan ana ngarepe Kyai Semar. Ora dinggal paring dawuh sing dikersake bangun pura kencana kuwi bangun sing kepiye lah kok nganggo syarat srana pusaka loro iki. Gegembel-gembel sadurita. Matur nuwun sing nuwun Kresna dalah sing nuwun Baladewa. Lah nggih matur nuwun Ndara Antasena, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Sampeyan sampun nyengkuyung lekas kula. Nggih kepareng matur beden. Mulane Semar gadhaya dada bangun pura kencana. Menika namung sanepan. Sanepan kepiye ya? Nggih. Gapura kencana, gapura menika minangka tugu tengara. Kencana menika emas. Sing kula angkah, sing kula ajab monggo sesarengan manunggal nyawiji dadi siji sengkut gubergut budidaya supaya Dwarawati Mandura menika ngancik jaman emas. Mila syarat seranane kembang Wijaya Kusuma lan senjata Nenggala. Menika namung cara kula kados ndika-ndika sedaya menika kersa rawuh ten sudung kula. Panjenengan-panjenengan ingkang lenggah dados Nalendra menika kersa mandhap mapan manisa titi priksa kahanan para kawula ing Karang Pradesan. Dadi ratu niku ora mung lungguh tengah-tenguk mung kari perintah niku mboten. Dadi ratu niku nggih kudu ngerti pawarta kang saknyatane. Ora mung gampang nampa palapuran saka abdine, nampa palapuran saka nayaka prajane. Nggih niku laporan sing bener, laporan sing bener yen luput. Sampeyan badhe gelo ing tembe nurine. Dados yen kula nyuwun syarat srana kembang Wijaya Kusuma senjata Nenggala, sing nuwun Baladewa kersa mandhap. Oh, cocok karo Kakek Semar. Dadi ratu iki Pak Dhewe aja mung lungguh ning medhun ning isor. Kuwi sing diarani turba. Apa kuwi ana sing turun ke bawah. Oh, ngerti kahanan kamu laku iki kurang piye iki dalane sing rusak sing ndi. Iki talute sing urane talute ndi. Lah iki dibangun dalan tok ora ana talute ora wurung setahun yo rusak. Piye yen nonton Karang Pradesan kahanane koyo ngene. Mikir. Yo Antasena kowe menawa. Aku bakal sambut sabet jagung lawan Kakang Semar Badraya. Menika namung minangka pralambang manunggaling Dwarawati Mandura. Manunggaling Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa kaliyan kula pralambange wong cilik. Telu-telune ngatunggal ibarate wonten tetembungan tutur sembur lan uwur. Tutur niku paring piwulang kang becik mring pepadan. Ewa dene sembur menika paring donga pangestu. Kula sampeyan-sampeyan jejere wong tuwa. Kudu paring piwulang becik, kudu ndongake marang putra wayah, ndongake dhateng para kawula-kawula sampeyan niku.
ora mung nyambut gawe terus ora tau ndonga ora tau nyembah karo sing gawe urip. Apa ngoten niku? Banjur tembung uwur niku ngebyurke kebencikan. Urip niku urup tegese wong urip niku migunani mring bebrayan agung. Niku ngebyurke kebencikan. Kanthi manunggale Semar minangka kawula cilik dalah paduka ingkang ngasta Sangsa Agung Durwati lan Madura punika minangka pralambang manunggaling kawula lan Gusti nyawiji dadi siji. Yen kawula Nayaka Praja munggahing Nalindra nyawiji dadi siji iki gampil nggih badhe mbangun Ura Kencana. Nata Kresna lan hangandika Duh Yayi Prabu ya sungawing wiyas jagat yo Bathara Maestura jagat ora ngono ora ngedewa luhur sing dadi gegayuhane Kyai Semar